Atur giaran. Ngaturi sugeng siang sarta sugeng pepanggian. Kalian kula warga ageng sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo. Ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari, Kecamatan Jagenan, Kabupaten Pati, Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing siang punika. Minangkani pamundutan. Keparenga ing siang menika kula warga ageng Wahyu Manggolo badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-iran. Serial Waruk Sura Menggolo dumawah perangan suminten edan. Dalang sarta pendhapuk katindakaken Roko Mas Anom Suharyanto. Asisten sutradara katindakaken Adimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakaken Bapak Suhardi wontene Pranoto Pakliran. Ingkang dipun tindakaken Adimas Sukarlan sakonco. Teknis soho dekorasi katindakaken Bapak Sutarto ingkang dipun biyantu Adimas Didik. Binarung Ungling Kyai Gongso Madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Suwarawati utawi Pesinden. Ingkang dipun tindakaken Ibu Sri Murtiningsih saha Ibu Supariana. Pranoto gendhing katindakaken Adimas Hadi Prayitno wontene Wiraswara. Ingkang dipun tindakaken Bapak Miranda saha Adimas Bagus Edi Mahesa. Musik campur sari katindakaken Adimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono Sarto, Adimas Udin Galdowo. Ewon dene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing siang punika. Sepisan gambaraken wonten ing Gunung Sebubuk. Brandal Singa Gobra kaparagani Adimas Eko Pranoto. Singa Lorek katindakaken Adimas Kipli Santoso. Ewon dene poro brandal karameaken poro seniman Bagus Wahyu Manggolo. Adegan salajengipun gambaraken wonten ing Kadipaten Trenggalek. Hadipati Debyo Ngalin kaparagani Roko Mas Anom Suharyanto. Patih Rekso Projo katindakaken Adimas Bagus Suyanto. Raden Subroto ing siang menika kaparagani Adimas Bagong Sutresno. Para prajurit karameaken para seniman Bagus Wahyu Manggolo. Salajengipun gambaraken wonten ing Desa Siman. Waruk Guna Seca ing siang menika kaparagani Roko Mas Judek Prakoso.
suminten atindakan Mas Menik Widyawati singo nyidro kaparagani roko Mas Andi Prastio warok suro menggolo ing siang meniko kaparagani Bapak Begek Ari Warsito bojo katindakan Mbak Ayu Sri Poncowati Cemplok Warsiah kaparagan ini Mas Diah Maharani Jim Gendo katindakan Adi Mas Abi Rojali Suro Bangsat kaparagani Bapak Ambeh Wahono Ewan Dini Subroto Palsu Katindakan Adi Mas Beguk Wiyanto Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami Katindakan trio pelawak Wahyu Manggolo Cak Sendur Adi Mas Rokim Sarto Bapak Mogol Kandi Mbanipun ingkang katindakan si Ciuk Arum Somblak kabiyantu si Soak Indah Kalola mekaten kula wau para kadang budha Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing siang punika kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggolo namung ngaturi sugeng lenggah sarto sugeng ngabriksani ngatos titi purnaning pagelaran dun dun Senang iki sampean
ning rekoso tiba kanca-kanca kabeh. Kok kowe ngandhakke rekoso tibane kanca-kanca kabeh? Iki apa sing mbok karepi? Sampean gur kari mrentah. Kamangka tandon pangan wis entek. Sesuk ora ana sing dipangan, lho kok mokon sinau gelut. Dadi manungsa iki aja landhep dengkul. Karepe, dadi wong lanang utawa manungsa iki aja bodho. Kudune kowe iki ngerti. Mergo kowe saben dina tak kon gladen. Oleng beloroko. Atose balung lan kulite kulit. Iki kabeh mengko kanggo peranti. Upama kowe pengen darah rayah bandane para kawula sak pinggire gunung serbukuk kene. Pancen tandon pangan dina iki entek. Mula saka kuwi yen kowe saben dina mung nyegat ana ing gunung serbukuk kene. Saben dina saben minggu mesti jenenge singa lorek, singa gobrak, kas kawentar, wis sodagar, wong sing kulino ning pasar mesti wae ora wani lewat dalan kene. Siji wae ora ana sing wani. Lah, mulo saka kuwi iki aku kuwi duwe pengangen-angen. Aku duwe kegayuan. Duwe karep. Yo, karep apa? Sik ingin iki, aku tak takon karo ruangmu kabeh. Iki kira-kira upama aku dadi bupati ana ing Galek ngono kowe sarujo apa ora? Engko sik tak rembuke dhisik. Eh, sarujo ora. Biasane ora tau sekolah. Goblok. Goblok wae. Takoki sanes. Apa? Kowe omonganmu kaya wong ngipi. Mbok kira aku ndelemi ngono. Heh. Banjur dasarmu apa? Kok kowe kondo kaya ngono kuwi, heh? Sampean kepengin dadi bupati. Aku pengen dadi bupati nang Galek. Tak rembug karo kanca-kanca ora sarujuk. Duh. Yen to ora sarujuk iki mending duwe dasar sing matur. Dasare matur. Apa dasare? Sepisan ora ana sing dadi ngarep nggone begal. Ping pinjone sampean iki wong bodho. Ora tau sekolah. Oh, dadi kuwi. Tak wangsuli. Sepisan yen to aku kelakon dadi bupati ora ana pengarepe dadi brandal. Bener. Lho, yen kowe dadi yen aku dadi bupati kowe yo mesti mukti. Aku dadi bupati sak ora-orane kowe dadi patih. Kae senopati tumenggung prajurit tamtama-tamtama. Ora usah dadak adek kesel megae ngetokke keringet gelut karo tangga-tangga teparo. Sing lawang saben rumak jebol ning yen wis dadi punggawa ning praja iki ora pemenak apa wae kasembadan dadi sampean kepenak kanca-kanca iki ya kepenak iya wae coba nek ngono nah. Waton karepmu apik iso mulyakne kanca-kanca tak sengkuyu nah, sik ngene lho Di piye nganti aku duwe kegayuan kaya ngono kuwi sakwise uripmu mapan ana ing desa. Apa kandhane Dedong Kalim? Bupati Galek kae tau mikirke uripe kawula cilik kaya kowe kabeh. Ora. Nah, mulo saka kuwi ning beda yen to aku mengkone kelakon dadi bupati. Ora mung wong dhuwuran, wong cilik uripe mesti tak pikir. Sing saben dina mangan, rong dina ora, apa meneh rego beras saiki mundhak. Loh, ngono kok arep pengayoman? Sithik wae ora mikirke kawulane. Beras mundhak sing bejo wong cilik, wong tani kok. Oh. Bener, sing bejo wong cilik wong tani. Mergo abuk iki larang. Nah. Obat semprot iki ya larang. Lalu, iki nganggo dalan piye? Pamrih sampean iso dadi bupati? Nah, ngene.
Ruang mugi kira-kira piro cacai? 400. 400. Tak kira wis timbang karo prajurit-prajurit ana ing kabupaten Gane. Ora ana sepira-pirane. 400 ingko diperang dadi loro. Sing siji, sing 200 didandani kawula ndalek. Sing sak perangan dandani prajurit. Pamrih, pamrih apa? Sing dandan kawula. Kae mlebu ana ing Kutharaja. Kae pangobaran kang gedhe. Lakon Kutharaja geger. Mesthi wae prajurit-prajurit ndalek mentu saka rangkai kabupaten. Ya ora. Terus kon nulungi kawulane. Lah, sing dandan prajurit iki mlebu ana ing kasgarane negara. Tembung mendarange lumbung pangan. Kejarah rayah entek no kuras. Konangan bupati? Ya, bupati Dekdong Alim ngerti perkara iki mesti medon saka Datuloyo. Aku mengko sing adu dada kantaran bau tak patenane lakon mati aku dadi bupati. Ape? Nek miwiti kapan? Ya, seingin nih. Ndelok mongso niki mongso mendung. Aku kuwatir yen tombok kok bengi udan. Sik iki wae gelak laku ayo bareng-bareng. Saiki, ayo. Kamu
jenengku ana ing Leladan Galek iki Kondang. Kondang. Banjur sapa jenengku? Iwan Oke. Aku kang aran Brandal Singo Goblok. Oh, yen ngono kabeh-kabeh kuwi Brandal. Ora kelu. Ano cedaki. Malah ngono. Rasmanan kang. Kowe manembung sing rada alus. Alus, alus. Agane aku yang ngerti wong wadon wis. Ora salah direne. Iya, aja aku wedi. Ora apa-apa ora nyokot rene. Iya, aja. Ngene, Juk. Iki penak-penakan, terus terang kue ameh tak pek bojo. Pek bojo. Lawang kowe iki penggawean kabeh Belanda kok arep seneng aku arep ngepek bojo aku. Ora apa-apa, sing penting wetengmu wareg, cangkemmu iso mangan. Lah kuwi lak ora konangan yen to konangan kala-kala. Durung wae tak pangan wis bongkok. Ayune tumpuk. Aku pengen ngene, pengen ngono.
kuwi gumantung karo aku. Seneng lan ora ne, kuwi aku sing duwe. Kudune kowe ngrumangsani. Yen alas subuh iki sih wewengkon kadipaten Galek. Ora kene, mongko pemerintahan ing Galek kuwi duwe tatanan. Sik. Pangucapmu tatanan ono ing Kabupaten Galek. Sopo sak tenane? Aku patih utawa wakil bupati ing Kabupaten Galek Reksa Praja. Apa dhewe ora usah kesel ning Galek. Wong-wong Galek tekan papan kene. Soroh nyowo, soroh bondo. Sik Praja. Jenengmu sapa? Iwanuh ki. Aku Smoko Bro. Iki adikku. Ngolore. Semenuku aku ya diwas mapan kebeneran. Kebeneran neng di Praja. Saben dino akeh kawula sing munggah ana ing pendopo Kabupaten Galek. Podo matur yen dhewekne podo wedi saben liwat dalan ana ing alas bebuk kandhane saben dina akeh sambang dalan sing podo njarak rayah kula saka kuwi singa goblah yen kowe kepengin uripmu kepenak mantu wae karo aku tak rangke tak suwanke Kanjeng Adipati Dedya Ngalih Tenggal penak manut kuwi upamu aku tumindak kaya ngene iki aja ngluputke aku aja nglerokke aku lan ruangku kabeh kok ora ngluputke kowe njur dasare opo kudune kowe takono marang bupati Dekongalin sak wis dadi bupati apa tau mikir kawula ana ing karang pradesan ana ing areng-arenge gunung sak temah aku tumindak mbrandal tapi tak ngecu, mergo aku mung pengen warak petengku, anak bojoku. Uga pengen duweni, apa kaya kiwa tengenku sing dintuweni? Singa Kobra, mergo Galek kaya keh kawulane. Ya. Mongko saben sasi, saben wulan Kanjeng Adipati Dedya Ngalim. Wiyo dundum biantu kelawan kawula-kawula. Boh teko kowe lan orane, aku langit. Reksa Praja, wis pas lantrep. Upamu kowe nutup-nutupi kali si aneh di Dongalim mergawe keparak harus dituali aku gelaran tumindak merandang nanging aku gondwini panjang kau ugondwini penjaluk lawan kowe dur penjaluk watan di Dongalim merang jadi bupati aku pindah bupati. Oh!
ingkang saged ngerangket kraman Sinuh Goblah ingkang mapan wonten ing alas Bok badhe dipun ganjar jumbuh dhateng tumindakipun. Ados ngaten nggih. Ndara Patih Reksa Praja. Mboten ateges kula niku cuma ngol-congol kepengin lebeti sayembara niku mboten. Rening kula niku kalebet kawula wonten ing Kadipaten Galek. Rening dinten sak menika Kadipaten Galek dipun damel geger kalian para brandal mila sak gaduk-gaduke nalar sisa sisane tenaga kula badhe kula adekaken. Kula badhe sabiyantu madhangaken swasana wonten ing Kadipaten Galek. Matur nuwun menawi kados mekaten Kakang Gunasta. Sak sampunipun kula mireng aturipun Kakang Gunasta sagah ngerangket kraman wonten ing alas Bubuk padang jimblang roseng manah kula. Menawi kados ngaten sawetawis sewang-sewangan panjenengan wangsul wonten ing Galek, kula tak ngerangket Kutoro Jawa. Lah ngono to. Iya. Ya. Kono ora
percaya yen to aku ku sing perintah sampean. Nah, iki mumpung ana Kakang Warugunasa dadi takoko dhewe. Tenan apa piye, Kang? Pancen bener. Singa gobrah iki nganti kukonan karo kowe. Kang supaya gawe geger ning galek. Iki pancen aku sing iya. Ya iya. Sing ngangkon Kakang Warok sing mah. Ora kandhe kowe. Rening dina iki kowe wis gawe geger ning Kabupaten Galek. Malah kaporo mentas wae aku iki ketemu karo Patih Reksa Praja. Sayu mesti. Sampeyan ketemu Patih Reksa Praja. Sayu gendreng. Bareng tak takoni. Dari jebul bar gelut karo kowe. Upama sampean ngerti, mbok menawa kudu guyu. Saking wedine Reksa Praja, mlayu galengane tibonangi. Sapa to sing ora ngerti kondange? Singa kobra, singa lorek. Mula kandhi kuwi ya, cah. Rening saiki wis kelakon gawe geger ning galek. Tak jaluk kanti banget gelemo kowe prei kon gawe geger ing Kabupaten Galek cukup semene wae sik sik ana apa sampean iku wong tuwa wong tuwa kere omong kudu bisa dipercaya iya lho sampean omong isuk dele sore tempe lho kok iso ngono iya wae le uangmu gegeran ning Galek. Iya. Engko wis gawe pangobaran Galek, apa kegayuhanmu mesti kelakon. Saiki wis kelakon. Galek tak geger. Tak geger. Iya. Lho saiki sampean kondo, sampean perintah. Le. Engkonmu gawe gegeran ning Galek lereni. Durung marem aku yen ora mateni dedong alam, Kang. Ayo ana tetembungan. Sapa sing miwiti kudu bisa ngrawuh. Oh, bener iku. Nyareneng sing miwiti aku. Ngongonan karo kowe gawe geger ing Galek. Wis kelakon. Saiki wis kelakon. Sing mungkasi ya kudu aku. Ngono. Lakoni, arep opo? Ketoke kok mendem karep sing jero. Duweni karep apa, Kang? Sing miwiti sampean, sing mungkasi sampean. Apa sebabe aku bisa kandha kaya ngono? Merga nalika aku ketemu karo Patih Reksa Praja, sakwise kalah karo kowe, iki Bupati Sudibyo Ngalim nganakake Giri Sayembara. Sayemborane. Marang soko sapa wae ora mawas, sing bisa cilik ngrangket gedhe. Mateni brandal Gunung Sebubu iki bakal nampa ganjaran. Ora ana sing bisa mupu sayembara. Mergo wis ngerti kondange singa gobrah singa lorek. Singa gobrah singa lorek iki kalbu brandal sing wis ora enak iwake. Ya. Urung tang durung ora bakal ana menungsa sing wani nglebone sayembara. Upama kawula Galek tak kira ora ana. Rungu jenenge wae. Upama duwe buntut iki mesti wae dileker. Iya. Upama duwe wulu mesti wulune mengkoro. Yen to ngerti. Kondange brandal singa lorek. Nanging iki ana menungsa sing bakal ngleboni sayembara. Oh, wong limo kan? Ora wong limo. Wong telu? Dudu. Wong 10. Ora. Wong piro kira-kira? Nanging wong siji tok. Siji. Aku ditantang. Kowe wae sing maju. Yo. Bab bab bab. Ngono. Aku iki ora patut odong arep bocah iki. Sampeyan iki mboten ngerti. Arepe piye karepe? Arepe pawungan kuwi diidak-idak. Diidak-idak. Dioklek-oklek. Oklek-oklek balunge. Waduh, tekan laut dipangan iwak. Ngono. Karepe ngono ya. Ngono sing ngeboni sayembara bakal dijotosi. Dioklek-oklek balunge. Terus mok swadut til kok segara dipangan iwak. Kowe pengen ngerti ta ora? Pengen ngerti.
sing kepengin ngeboni sayembara iki lho aku dhewe. Akhir aku pengen mau ika. Ini jari kepengen nyadui aku keoke. Halo akhir. Jeneng gumun kaya sampean. Gumun piye? Sampean perintah pun gawe geger ana ing galek. Sakwis sing galek geger, iya. Sampean sing mupu sayembana. Lah, upama aku karo wangku gelut karo sampean, padha wae sulung mlebu geni. Lah iki jane karepe sampean ku piye? Apa sebabe nalika Kanjenge Bupati galek ngake sayembara kok aku sing mlebu? Mergo aku kepengin cinaket kalau Kanjenge Adipati Sugihyo mari. Pengin keparak kali Kanjenge. Oh iya, mergo ora ketang piye wae aku sing gawe padang swasana ing Kabupaten Galek. Urung tan urung aku bakal keparak ana ngersane Kanjenge Bupati Sugihyo mari. Oh. Wiwit sepisanan kula sampean kondo gamblang kaya ngene yo. Aku ora takon terus. Ayo. Yen pancen kon leren, le. Brandale lereni. Leren. Saiki aku ora pengen brandal meneh. Sampeyan ning Kutharaja matur nusa dalem aku tak bali. Yo sik. Lah nek aku iki ning galek tanpa nggawa tanda bukti. Lah aku ora dianggep goro. Lho banjur buktine sapa? Buktine ya kowe wong loro tak omongane. Sampean yo akal-akalan. Menang-menang. Penak sampean rekoso awak dhewe. Lah kok kowe bisa kandha kaya ngono? Aku mok raket suwang galek sampean tok ganjaran. Kakang sing goblah karo sing lorek. Iya. Mlebu pakunjaran. Apa dhewe nelang sakne uripku? Aja kuwatir perkara kuwi. Aku janji karo kowe. Kok upama yang mengkone cilik ana besete kulitmu? Gede ceklek balungmu, kok upama kowe nganti mati aku sing saguh muridku. Tak ugemi omongane sampean yo. Tagen kaya utang lamun tok aku iki blenjani janji. Tak turuti. Yo ngene wae. Kulo manut sampean. Anut yo. Apa ning galek aku manut. Nanging kok upama mengko ditakoni karo Kanjenge, aja pisan-pisan nak sing ngono. Piye sampean sombong? Jarene ing ngales sebubuk ana grumbulane para kraman
geng sok seneng jarah rayah bondo dunyaning kawula. Kuwi bener apa ora? Kepareng njuk atur Kanjeng Adipati. Sedaya aturipun kawula menika leres. Kaporo bener kados ngaten. Nanging Purbawasesa wis ndak pasrahke marang jeneng sira. Lamun ana kraman kang gawe ora tentrem ing Kadipaten Trenggalek Ponorogo lan sak kiwa tengene. Kuwi dadi tanggung jawab piro? Banjur kepiye usaha? Ing sekawit kula sampun netepi kewajiban dumugi wonten ing wana Sibubuk. Sampun kelampahan kalian para kraman ingkang dipun pandhikani Singa Kobra. Ya, anjir. Ing mujub sampun boten kirang-kirang anjen kulon lipis. Malah piyambai pun sang soyondodro ndadosaken perangan. Sedaya prajurit ingkang kula kanthi pinangka dados timbian kula. Sami kapracundan. Langin kanjeng. Langin kepiye? Rahayunipun. Sak mundur kula kula pinanggih. Kalian kawula ingkang sedya tuhu bekti dumateng panjenengan. Ya, wong ngantos nganakaken diri sayembara panjenengan. Sok sinten kemawon kawula ingkang saged nglangkep kraman wonten ing alas Bubuk. Ya. Badhe dipun ganjar jumbuh dateng lelabuhanipun. Nah, sak lajengipun. Wonten kawula ingkang setya tuhu boten sanes Kakang Guna Secong nggih Waruk Siman. Dadi cedhane Kakang Waruk Siman sing nyaguhi. Kados ngaten. Apa sekirane Kakang Siman uga entuk gawe bisa nentremke para kraman? Rahayunipun Kanjeng, Kakang Waruk Siman kelampahan sedaya para kraman dipun rangket. Sak menika dipun pepe wonten ing sak tengah alun-alun. Yen kaya ngono gen apa ora tunggah kaya pendopo. Mulai ingkang sowan. Monggo-monggo. Monggo kangge. Sentosa, bakuh tenagamu.
Ning yo kene tu mindakmu kok berandal maling ngecung gawe kapitunan ning liyan. Nggih kula tindak ngeten iki mergi kondo. Kondo bloko. Nggih mergi kula ana sing ngkono ora. Kula pancen kahanan kanjenge. Kepepet. Nggih mergi anak kula mesen kabeh bojo kula cili-cili. Ateni wong kowe iki nek kandha cecelometan. Anak kok meteng kabeh bojo cilik-cilik suwe. Nggih, kula niku ngewel cepet kanjenge adi pati lho. Sing bener piye? Bojo kula meteng kabeh anak kula cilik-cilik. Lah ngono. Bojomu meteng kabeh, bojomu iki piro? Bojo kula 3. Ayo malinge kok rabi telu bareng. Lha nggih pripun? Kulo niku jane pun padus pedamelan. Ewon dene teng desa niku nggih susah. Upama buruh pedal, wonten niku ganjane nggih pinten. Napa malah regi beras. Niki sakniki mundhak terus kanjenge. Aing perkara beras mundhak kok mbok pikir kowe anggere awan dijatah mangan gratis kok bingung. Ndang njak kanjenge. Ndang jeneng kelampah. Besok piye? Engko pripot. Nggih nyatane iki dening kelaksanaan iki kan kok saben dina mangan gratis kok isih mikir bingung golek gawean. Nggih, mergi iki sukane tiyang dal dawa mriki. Lah sing sisi ae. Kula kepeksa. Kok iso kepepet? Sing meksa niku kakange kula. Jadi kula wegah. Nek nek kula mboten purun berada ajeng dipateni. Dune ngopeni awakmu dhewe aja mikir anak-anake kakangmu. Lah kula adine wedi dipateni kok. Sing penting awakmu lepokno. Ah iya ketoprak lancare ora paket to iso awake kaya greh petek iki. Ngopine dikurangi, nyusune dibateri. Nyusune dibateri. Ngene iki delok susune. Susu sing ana merke ae. Engko susu tanpa merek mbok ombe terus. Nek tanpa merek kula wis seneng. Nek kudu ora mboten seneng kula. Gobrah lan lurek. Arepo kowe duwe pawadan mergo kepepet ing kahanan. Nanging kowe luput tumraping tatanan negara. Kowe gawe kapitunan ing kabeh para kawula. Kowe ngrugekke kawula lan ngrugekke negara. Kanthi kuwi kanggo nebus dosa-dosamu. Kowe bakal tak patrapi pidana kurungan 500 taun. Bocah kancine. Pinten wae kancine. 500 taun. Ya. Waduh, bojo kula mangke pripun kanjenge sing keloni? Wonten dalem 1000 kanjenge. Pripun kan? Menapa mboten kelangkungan anggen panjenengan matrapi pidana alih singa goblas singa lore. Lho matrapi pidana kok 500 taun hukuman. Kamangka jengen banter-bantere menungso niku umure pinten. Umpama digawe dawa ya 100. 100 lah terus sing sekawan 100 sing nyauri sing. Wah, lho ngertos, Kang. Apa? Lah niku kalih pate. Pate kok nyauri. Kok nyauri. Oke, wau. Sampeyan derek jotos iku lho, Kak. Umur kok kowe lupa tindakmu. Nggih, kula saged 500 taun kalih pate. Wonten dalem 1000 kan. Kar kula niki mboten 500 taun, nang 15 taun. 15 taun. Wah. Anjenge Bupati, Kakang Siman kados pundi? Mboten ateges kula menika nyahak menapa ingkang dados kersa panjenengan menika mboten. Nggih. Nanging kersa panjenengan paring pangapunten dumateng singa goblas singa loren. Jalaran menapa Kanjeng? Ngantos singa goblas singa lorek tumindak kados ngaten. Niku rak mergo kepepeting kahanan. Kok upami kelampah singa goblas singa lorek panjenengan papanaken wonten ing pakunjaran 15 taun. Lajeng sinten ingkang badhe ngrumati anak lan bojone kae. Kula
Nggih. Menawi mboten kula pidana, kula kuwatir mengke mbaleni tumindake kang wis kelakon. Ha perkawis menika panjenengan ampun waslan sumelak. Persanipun. Upami mangkinipun singa gobrak, singa lorek, wani mangsuli tumindakipun. Nggih. Jangga kula pinaka dados pengewan-ewan kanjeng. Saestu. Nggih. Menawi ngendikane Kakang Guna Soco kados ngaten, kula pasrah singa gobrah singa lorek mang bilasi jiwanipun. Kados ngaten kasinggihan. Brah, Lorek. Dawuh Kanjeng. Slamet kowe ora sida tak pidana. Nanging kowe tak pasrahke karo Kakang Waruk Siman. Nek nganti kowe mbalene tumindakmu sing midana dudu aku, nanging Kakang Guna Soco. Kanjeng. Sarene sampun tindak bupati kula sampun pertobat mboten badhe ngambali tumindak grandal malih kanjenge. Ya. Kakang Guna Soco. Kanjenge bupati. Matur nuwun sanget ingkang tanpa pindho jalaran ageng lelabuhanipun Kakang Guna Soco tumrap Kadipaten Trenggalek. Pramila jumbuh kalian dawuh kula nalika semanten. Soko sinten? Boten mawas. Nggih. Ingkang saged nentremaken Kadipaten Trenggalek badhe nampi ganjaran saking. Duh, Kanjeng Bupati. Antos kula niku nderek cawe-cawe madhangaken swasana wonten ing Galek. Kula niku mboten ngantu-ngantu ganjaran. Mboten ngantu-ngantu peparing saking panjenengan. Sauger Galek tentrem. Sampun bagya mulya salebetipun manah kula kanjeng. Dados lair batin nang kene kula sampun nentremaken kadhip. Kados ngaten. Nggih, mboten napa-napa. Menawi Kakang Guna Soco mboten kersa nampi ganjaran saking kula, mboten dados menapa namung kemawon. Kula badhe nyuwun pirsa. Menapa ten dalem Siman dika kagungan anak? Nggih kula gadah anak setunggal. Jaler napa Pawestri? Pawestri kanjenge. Umuripun kira-kira pinten? 19 ngancik niki. Meneh ngaten pun sak pengantek. Nggih. Nggih. Ngaten nggih. Nggih. Gandeng dika Kakang Siman boten kersa nampi ganjaran saking kula. Sisan dene kula nyuwun. Anak sampean. Nggih. Jenenge sinten? Jenenge Suminten. Suminten. Nggih. Anak sampean Suminten badhe kula pundhut mlebet. Kula dadosaken putra mantu kula dhawuhaken kalian anak kula Subroto. Sampean kepengin ngejak bebesanan kali kula? Nggih. Waduh kanjenge. Menapa panjenengan mboten badhe lingsem? Ing atase panjenengan menika salah setunggalipun pengayoman. Lho kok nggadahi besan kemawon namung sakwarok? Boten babar pisan boten. Kula panjenengan lan sedaya para kawula menika sami. Ingkang bedakaken namung kalenggahan. Aton nggih. Kula boten beda-bedakaken. Menawi wonten danganipun Kakang Guna Soco, suminten kula pek mantu. Malah kaporo sisan dene kula nuntaken. Nggih nggih. Dauping temanten Subroto lan Suminten. Wulan ngajeng dinten anggoro manis. Dinten anggoro manis. Nggih. Wah disengkakno ta. Nggih. Nggih. Menawi kados ngaten rehning sampun terang terwaca dawuh panjenengan. Kanjeng Adipati, nggih, keparenga kula pamit. Badhe wangsul wonten ing desa Siman, kula tak ngabari bateh-bateh. Nggih, monggo dilaken. Kula nyuwun pamit. Ingkang ngantos-antos. Oh, okay.
Sudro adalah anak itu kakang warok Gula Sekso. Iya. Monggo pinjungan dalem dereng nantu sarto dereng ngetari ingkang putra. Nggih, menawi ingkang putra menika kersa menawi boten dak malah dadosaken cilakan. Sopraja. Aku matur nuwun banget dene sliramu kersa ngemotake marang. Nganti kalimput durung wae aku nantu marang Subroto. Aku senemtokke kentining dina nggone dedawuh. Ya, kanthi ugi prajurit. Timbalan Subroto supaya marang. Calon garwamu
jenenge Suminten anake Waro Guna Seco. Dedaupan kali Suminten Serawong kemauan kula niki dereng nate nggih menawi Suminten menika ayu menawi boten nggih menawi kula niki tresna menawi boten lajeng kedah kados pundi anggen kula nempuh kali ning bebrayan kali Suminten. Suminten ki ayu ambak-ambak anake Warok nanging Suminten ki beda karo bocah wadon liyane. Torto ora ana tinone wong tuwa bakal jlomprongake marang anak iki ora ana. Apa to sebab? Nganti Rama njodhokake sliramu lan Suminten. Sepisan. Mergo Suminten anake Kakang Guna Seca ing Siman. Kang ing kono Kakang arep Siman garbe lelabuhan gedhe tumrap katentreman ing Kadipaten Trenggalek. Angga loro. Rama minangka wong tuamu. Minangka pangarsa ing Kadipaten Trenggalek wis kapot tangan budi kelawan Kakang Guna Seca. Banjur sembulih apa kang patut ndak paringake marang Kakang Guna Seca yen ora bebesanan. Kula kandhe curiga lemo ya, Nggih. Aja nganti gawe wirange wong tuwa. Kados ngaten nggih, Rama. Sedaya kala wau perkawis katentreman negari. Nanging kenging menapa Rama? Gesar kula ingkang dados korban. Saya malih Suminten kala wau menggaipun panjenengan menika ayu. Nanging dereng kinantenan ayu menggaipun kula Rama. Awit menapa? Wingko katon kencana menawi ati tresna. Dawah kosong wangsulipun. Kencana katon wingko menawi ati boten tresna. Mila kanthi menika kula suwun kanthi sanget Rama. Ampun meksa dumateng batos kula, kula kedah gegaupan kali Suminten. Ya. Rama bisa ngrasakake apa sing tok rasakake. Wong bebrayan yen bisa sepisan kanggo selawase. Leres. Rama ora bakal meksa marang sliramu. Nanging merga Rama wis kladuk paring dawuh marang Kakang Guna Seca. Kaporo kencinging dedaupan wis katempake. Rama nyuwun kanthi banget. Gelem. Kuwi leledang ing desa Siman, temonono bocah wadon sing jeneng Suminten. Yen pancen bisa nuju krana marang atimu. Maturane ngersaning Rama. Ora esuk ora sore bakal ndak gaupake. Nanging yen ora kasedu atimu, aja pisan-pisan gawe gelo atine Warok Guna Seca. Nggih, gamblang terwaca sedaya pangandika panjenengan Rama. Mila kanthi menika, kula nyuwun pamit badhe nontoni sekitar kene. Pasukan di kemarin.